Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian terhadap kitab Nasaihul Ibad insyaallah bisa kita lanjutkan. Sekarang kita berada di halaman 12. Wal maqalatul isyruna, utawi pengendikan kaping 20. Iku an aliyin sang sahabat Ali radhiyallahu an wa karrama wajha. Man lam yakun indahu sunnatullah wa sunnatu rasulih wa sunnatu awliyai falaisa fi yadihi syai'un. Man utawi sapane wong kulam yakun lamun ora ana iku indahu ana sandinge man apa sunnatullahi tradisine Allah wa sunnatu rasulihi lan sunnai rasulih Allah aisyak nuhu tusi kahanani rasulillah wa sunnatu awliyaih lan sunnai para wali-waline Allah amruhum tegese perkorone awliya falaisa mengkorono iku fiyadiyono tangan iman opo syai'un suji-suji ay falaisa mengkorono iku lahu kutu iman opo syai'un suji-suji yuk tadu kan diperhitungkan opo bihi syai' bila ditakok ke lahu maring Sayyidina Ali mau ayri aliyin ma sunnatullah ma utawi apa iku sunnatullah sing dimaksud sunai Allah kebiasaane Allah iku apa yang semacaman maksud iku sing wong kudu duwe. Kala jawab sapa Sayyidina Ali kitmanu sirri ay hiya tegese utawi sunnatullah iku kitmanu sirri jogo rahasia bahwa ta'asir iku ma barang akhfa kang nyamarake hu ing ma sapa annasu menungso anil hadis sing dibicarake diomong-omongke engga syakhsin ana sandinge seseorang fakit smanu sirri mangko utawi ngumutake barang rahasia iku wajibun wajib. Satu contoh sampean weruh ning sampean tok sing weruh sapa wae wong sing katakanlah nglakoni hal sing ora pas misalnya seorang yang sampai entok, dia harus diumpet ke orang yang sampai entok. Bisa katakanlah, ono uang ngombe arak mumpet-mumpet. Sama lo, sengkian gak lo, sampai entok sama lo. Terus rasa dia ngomong ke uang. Ya. Kecuali nanti ini ngombe ini ngedeng dengar panumah. Nenggone warung makan, mong do ngerti, ya gue ora ora sir meneh wis. Wa qila didawahke, ditakokke maksudnya. Ma sunnatur rasul. Ma utai apa iku sunnatur rasul, sunnah rasul sing kudu dijogo sing piye?
Qolan jawab ngono sapa Sayyidina Ali. Al-Mudarah. Al-Mudarah itu ngeramut. Ngeramut maksudnya bisa menyesuaikan diri lah. Bainan nasi antara ni masyarakat, ni masyarakat bisa menyesuaikan diri. Tapi mudarah itu yang dimaksud adalah untuk hal-hal sing halal. Tak menyesuaikan diri ning barang-barang sing haram ora kena. Nak sing barang halal ya menyesuaikanlah. Kama qala halqaus ngendikake sapa ba'dhum sebagian ulama. Jangan satu syairan. Wa darihim madum tafi darihim wa arubihim madum tafi arubihim. Al-Mudarah. Wa dari lan iso menyesuaikan diri sapa sira. Him eng ahlul balad. Sampean umpamane wong Jawa urip ning Sumatera, tradisine Sumatera piye? Tradisi sing halal. Ya menyesuaikan. Wong Sumatera manggon ning Jawa, tradisine Jawa piye? Ya menyesuaikan sing halal-halal itu. Ya. Ini jenis al-mudarah. Madum tas ragine ana sapa sira iku pidarihim dan negarane ahli balad mau. Nah kamu sedang berada di situ ya pandai menyesuaikan diri. Tapi apa menyesuaikan diri untuk barang-barang sing halal. Wa ardi lan gawe seneng sapa sira. Him eng ahli balad mau. Gawe mereka suka. Madum tas lakine ana sapa sira iku fi ardihim. Ing dalam bumi mereka. Kalau sedang berada di bumi mereka bikin mereka suka. Ya mau hal-hal sing sudah menjadi tradisi di daerah situ. Padang itu tradisi halal diikuti. Gawe seneng. Nah niki termasuk ya sama sewu apa yang terjadi sekarang ini. Kayak wong itu nesu banget nak mbah-mbahe si fulan terus dirubah kuburannya jenengnya dirubah menjadi tidak seperti nama aslinya digawe nama yang lain agar wong-wong dosa salah paham dikira turunannya kono ngoten ku ya aja. Meneh wis menjadi tradisi misalnya. Wong-wong iku mulane ngene apa ya? Ada budi muhaddisin karangane Imam Suyuti pon ngati-ngati. Sampean masuk di wilayah mana mone ning kono Sumatera apa ning Jawa Barat apa Jawa Timur ning kono wis ana guru ngaji sing mulang. Kalau sampean datang ilmune mung pas-pasan ngono wae kacek oleh sithik karo sing apa jenenge sing mulang kono aja kamu nyanyi kamu mulang koyo kiai nyanyi sing wis ana aja. Dan terus piye? Membantu sifatnya.
jenenge iso ngrekso ngono kuwi. Gawe seneng, iso mudharah, iso menyelesaikan diri karena dibantu jadi seneng. Orang nimbulke percekcokan. Aja malah ngene. Sandale luwih mulya timbang sirahe, ngono kuwi mbuso kalimat-kalimat kaya ngono kuwi dihindari to. Wajib menghindari kaya ngoten. Dan itu penghinaan sebetulnya. Ora terima orang mudara itu sudah ihana. Haram hukumnya. Terus meneh wong kono ora seneng nak wong dibanggak-banggake keluargane ngantek melebihi batas. Yo ora usah dibanggak-banggake. Ono iso matene geni neraka opo ngono kuwi. Cerita-cerita khurafat sing ora bener terus menyakiti perasaan. Koyo-koyo Kyai Rokal itu di bawah sang pendatang, pendatangnya menang-menangan. Aja koyo ngono. Iki apike. Iki termasuk sunnatul rasul. Cara Sayyidina Ali al-mudarah bainan nas bisa menyesuaikan karo masyarakate. Enak ra ora gelem mudharah ya bali kono. Neng mbah-mbahmu kono, kampungnya mbah-mbahmu kono ujung udara mula ngantik di siir ke mau wa darihim madum tafi darihim wa arubihim madum tafi arubihim wa kina nah mau kan anu menaik saya kudu dijogo sunnah sunnahnya para wali-wali ini. Wakinan tidak wake ma sunnatu awliyai ma utai opo iku sunnatu awliyai sunnai wali-waline Allah ngikuti sunnai wali-waline Allah kala jawab sopoh Sayyidina Ali ihtimalul adha ayyad kesertai sunnatu awliyai itu ihtimalul adha. Menahan disakiti anin nasi saya menungso. Jadi disakiti ngono kuwi ya ditahan, disabar-sabar ge. Kadang gampangane nak jadi guru, jadi kiai ning wilayah kono, jadi pedagang, terus ono omongan sing elek. Ya ora usah direwes ditahan aja terus kemudian emosi terus ngamuk terus akhirnya ras itu mulang ras itu dagang ras itu apa-apa bisa nahan disakiti ya kan ulan ono sapa sapa annas mani yo wong-wong qoblana kang ana sak durunge kita inal umami sang biro-biro umat iku ya tawasauna saling mengingatkan saling aweh wasiat saling mengingatkan sapa mang qoblana ayusi tegese wasiat nasihati sapa ba'duhum sebagiane mangkoblana mau ba'dhon ing sebagian yang lain dinasihati apa bisalah sisi solin kelawan telung perkara wa kata buna lan podo surat-suratan kirim surat nulis-nulis surat sapa mangkoblana biha kelawan salah sisi sol saking pentingnya telung perkara itu ora terima diomongke tapi juga dikirimke surat ayur siru dikesekirin sama ba'duhum sebagian yang mangkeblana Alkitab batain surat bitil kasarasi kelawan telung perkara kumau ila ba'din maring sebagian yang lain faman mengkutera pal mangkeblana mau iku badalun jadi badal minis minikana sang isimikana
kanu kan sono isime wiwawi balik ning Anas. Man utai sapane wong iku amina lamun nglakoni sepeman sayan ing suwi-wiji minar amali sing berbura amal oleh ngamal mau li akhiratihi kanggo kepentingan akhirat teman ora dipamerke menungso kafa mongkonyo kupi hu ing man sapa Allah amradinihi ing urusan aguk agamane man wa dunyahu lan dunyane man ai fa huwa maqtu sultai man iku fi hifdzillah ing dalam penjagaane Allah taala fi jami'i ahwalihi ing dalam sekabehane keadaan-keadaan iman. Wah nggih kadang ana wong khawatir aku ngamal sumroh Gusti Allah tok. Nah ngene carane yo. Apa jenenge wong-wong ngira aku ora ngamal. Ora usah khawatir. Wong sing ngamal krana akhirat, krana Allah katakan. Dunyane katut. Akhirate yo katut otomatis, dunyane melu katut. Waman utai sapane wongku ahsana lamun gawi bagus sepeman gawi bagus sarira tahu ing jero atine man atine yang paling dalam dibikin bagus ngamal di ikhlaske tenan diusahake aidomiro kalbi disejeroan atine man ahsana maka bakal gawi bagus sapa Allah ala niyatahu ing dhuhire man. Ya wong nek wis atine apik otomatis dhuhire men apik. Padhuhire mung utahe sing dhuhir sing ketok iku ya dulu nuduhake sapa adzahir apa adzahir al batine ing arase jeroane. Nah, sekarang ada orang kadang kok kenapa banyak orang ketika sampai dakwah banyak yang menolak misalnya iki obate waman utai sapane wong iku aslaha lamun gawe bagus sepeman memperbaiki sepeman maing hubungan bainahu antarane man wa bainallahi lan antarane Gusti Allah perbaiki dulu hubunganmu dengan Allah amalmu diikhlaske bi an amila kawan gambare entuk ngamal sapa man amalan khalisan ing amal kang murni minar riyai sanging pamer dilatih ngamal sing ikhlas ora krana pamer wal ujubi lan membanggakan diri wa tasmi lan diruwak-ruwakne wong dicerita-ceritake nak ngamal wah iki angel tenan mrene ngamal apik iku ganjarane minimal 10 kali lipat tapi untuk dicompone ke angel ngono lho masalahe. Nah amal elek langsung dicompo. Amal apik kudu melalui proses ikhlas. Mulo ganjarane sampai berlipat-lipat monggo. Bisa sampai 700 kali lipat bahkan bisa sampai tak terhingga terserah Allah. Wong sing gelem memperbaiki hubungan
antara dirinya dengan Allah. Aslaha maka bakal gawe bagus sapa Allah ma ing hubungan bainahu ing dalam antarané man bebainan nasi antarané masyarakat. Ini sifriyah luar biasa. Faman maka utai sabane wangku ahabba mencintai hu ing man sapa Allah taala, gara-gara dia mencintai Allah terus Allah balik mencintai dia tenan. Alah makhluk ora yo melu kabeh kok, melu mencintai. Ahabba mongko mencintai hu ing man sapa al khalqu makhluk. Makhluk yo arep mencintai dia. Wal maqalatul hadiyatu wal isrun utai maqalah kaping 21 iku an aliyin sang sahabat Ali meneh radhiyallahu an wa karramallahu wajha kun ana sapa sira indallahi ana sandinge Allah iku khairan nasi api-api manungsa bagaimana kita termasuk hamba Allah yang terbaik di sisi Allah. Wah itu berarti yo ahli amal soleh, imannya kuat, ahli amal soleh terikhlas biar menjadi khairun nas indallah. Kon ikhtiar kaya ngono. Wa kun lan ana sapa sira inda nafsi ana sandinge dirimu sendiri kamu merasa aku ki wong sing serba kurang. Iku syarrun nasi erek-erek manungsa. Jadi angel iki. Biasanya orang membanggakan dirinya iki ora oleh. Aku ki wong elek. Ngamalku kurang, ikhlasku kurang. Ya. Yeah. Wa dzalika utai mungkunullah kun inda nafsi syarrun nas ala-ala ya awak ala-ala manungsa kama qala hal kaya oleh ngendikake sapa Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrah idza laqita nalikane nemoni sapa sira ahadan ing seseorang minan nasi saing menungso wa ra'aita mongko ningali sapa sira al fadla ing keutamaan lahu kedue ahadan alaika ngalahke awakmu. Jadi nak bertemu seseorang kon merasakan orang itu barangkali lebih utama dari dirimu. Angel tenan iki. Iku nimbulke tawaduk sing pol-polan ya. Wa taqulu lan ngucap sapa sira. Asa menawa-menawa apa ayyakuna yen to ana sapa ahadan mau. Innallahi yana sandinge Allah iku khairun wis bagus winni daripada aku. Gampangane menghormati wong. Orang nyepeleke. Ketemu karo wong dimulyake, ah barangkali dia di sisi Allah lebih mulia daripada aku. Wa arfa'alan wis dhuwur. Apa nih jalan-jalan derajat ya? Fa'ingkana mokolamun ono sopa ahadan mau iku sohiran tah cilek kak ketemu tah cilek kulta mau ngucap sopa siro hala utaikilah sohir tah cilek iku yang umurnya di bawah kamu tetep buk husnudoni ikulam yaksi durung tahu maksiat sopa hala Allah yang kusya Allah
Wa ana hale utai ingsun iku qad asaitu. Temen wis nglakoni maksiat sapa ingsun. Fala syakka, mengko ora ana keraguan iku maujud. Anahu ing sak temene ahadan mau, saghiran mau, iku khairun luwih bagus minni tinimbang ingsun. Nek ana bocah sing sak ngisore sampean, ana wong sing sak ngisore sampean ketemu, tetep dihusnudzoni, dia barangkali lebih baik dari saya. Kenapa? Dia kan lebih kecil. Ora tahu dosa, tahu dosa, dosane luwih sithik tinimbang dosaku. Maka ada kemungkinan atau yakin saya mungkin dia lebih baik dari aku. Masya Allah. Termasuk ya mulanya dibiasakan yang pondok. Karo koncone senajan luwih umure luwih ngisor, tetap nganggo sampean aja kowe ya. Kowe kasar banget ya. Sampean wingi kondi karo bapakmu dari tindakan sampean. Dihormati, dibiasake atus niku. Barangkali yang umurnya lebih muda, dia di mata Allah lebih baik karena tentu maksiatnya lebih sedikit. Atau barangkali malah belum pernah maksiat yang gede. Wa ing kana lamun ana sapa ahadan moiku kabiron gede, wis tuwa gede di atas kamu misalnya. Ulta monggo ngucap sapa sira ning atimu kamu ngucap ngene. Hadza qad abadallaha qabli. Hadza utai kabiran mau wong gedhe mau sing wis usane luwih tuwa timbang kamu. Iku qad abada temen wis nyembah wis ibadah sapa hadza Allah ing Gusti Allah qabli endah sak durungku. Wah, dia lebih tua dari saya, tentu ibadahnya lebih banyak daripada ibadah saya. Wa ingkana lamun ono ono sobo ahadan maiku aliman wong sing alim ulta mengutap sobo siro aibin afsikan yang hatimu hada uotia malam ablu hada utai kising alim mau iku uktia mesti paringi sebuah hadha ma'ing ilmu lam abluh kang durung tumeka sebuah itu. Kalau ketemu dengan yang alim, waduh, dia telah mencapai ilmu yang di atas saya. Wana lan memperoleh, telah memperoleh wis memperoleh sebuah aliman mau ma'ing sesuatu lam anal kang aku durung memperoleh. Wa alima lam wis ngerti sebuah aliman ma'ing sesuatu jahil tu kang orang ngerti sebuah itu. Wa huwa hale utai alim mau iku ya malu ngamal sebuah alim bi ilmihi lan ilmu ni alim. Wah, terus alim ilmu di ngamal ke tentu amale lebih dekat untuk diterima daripada saya yang tidak alim ngoten ya. Wa ing kana lamun ana sapa ahadan mau orang yang ditemui wa iku jahilan bodoh ulta mongko ngucap sapa sira hadza uta ikilah jahil iku asa wis duraka sapa hadza wis tau nerjang salah sapa hadza Allah ing Gusti Allah. Tapi nerjang bijahilin sebab orang ngerti. Dikne ngono orang ngerti. Lah aku nerjang barang sing aku ngerti. Wa ana halu ta'intun ku asa itu wis durakani wis nerjang sapa ingsun hu ing kesalahan ngono ya khotok bi ilmuin kelan ilmu sedangkan aku nerjange aku di ilmu. Lah mulane aku ora ngerti besok aku ki klebu wong sing matine husnul khatimah apa suul khatimah. Lan wong sing bodho mau sing nerjang barang larangan mau
belum tentu dekne suul khatimah. Nah dekne kok diparingi ilmu tambahan terus akhirnya jadi husnul khatimah piye? Mula masya Allah ini nasihat sing apik tenan iki. Saka Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wala adri lan aku ora ngerti bima kelawan apa yukhtamu dipungkasi umur sapa li kepingsun. Aku ora ngerti kok pungkasan umur kuwi piye, apa tetep apik husnul khatimah atau malah ta'awubillah min dalik menjadi su'ul khatimah. Jadi dia memandang orang lain dengan tawaduk ya. Aubima utawa aubima ya alifnya dicoret ya. Wong pertanyaan. Aubima utawa kan apa? Yuk tamu dipungkasi umure sapa lahu kedue jahil mau. Wa ing kana lamun ana sapa ahadan mau sing mbok temoni iku kafir wong kafir ulta mongko ngucap sapa sira la adri aku ora ngerti asa ayuslima menawa-nawa apa ayuslima yen to mlebu Islam sapa kafir bayuk tamu mongko dipungkasi lahu kedue kafir apa bikhairin amali lawan amal sing paling apik karo kafir ojo dinyek dinasehati kena diajak mlebu Islam kena ning ojo dinyek nek kafir kok terus diparingi tobat mlebu Islam terus ngamal apik akhirnya pungkasane apik gawe dhewe belum tentu wah lha iki hebat tenan nggih. Wa asa lan mura-mura apa an akpura yaitu kufur sapa ingsun payuh tamu mongko dipungkasi li kang ingsun apa bisu illa amali kan amal sing elek wa kun lan ana sapa sira indan nasi ana sandinge manungsa iku rajulan seseorang minan nasi sae manungsa. Kalau kamu bergaul, ojo merasa hebat. Pada diri saya mengalir darah wali misalnya rasa ngono kuwi to. Oh rasa ngoten iku. Kan biasa mawon ngono to. Ketika kita bergaul itu seperti biasa mawon. Orang gemagus, wah putrane kiai. Ojo gemagus. Aku putrane wali yo. Aku sahduriyah nabi yo. Ojo kaya ngono. Rajulan minnas. Mulane nang luar negeri itu biasa-biasa baik. Jadi menghadapi zuriyah Rasulullah yo di ya disayang ya dimuliakan ini orang berlebihan kayak ini malah mereka yang minta dihormati cucuk kakiku ada sih ada orang Jakarta kan ada salaman ini kan cucuk sikiresek baru kita kayak salaman gak ada kayak gitu di seluruh dunia gak ada orang ini Indonesia tok ngaco yang ngerti itu. Ya itu lah dijar ke wae ya kemlete gitu. Padahal kudu ana sing elek. Tapi iki nak saya disambut kok dulu jilan iki. Padahal beliau insyaallah minat luri ya. Jadilah biasa-biasa saja karo wong liyane. Aja merasa punya kasta tersendiri. Aku lebih hebat dari 70 kiai yang alim yang amal ke ilmune. Ada kaya ngono ta ya. Wis marak kacau, marake wong dhewe seneng dadi marake tukaran nggih ngoten niku. Jadi kamu nek duwe kanca kaya ngono, aja mbok belani. Kamu melu ngelekke. Ndak, aja ngono ndak, Bro, ngono ya. Kuwi berlebihan, Bro, ngono kuwi. Apa ana kaya ngono zaman Nabi apa ana?
zaman sahabat ana model-model kaya ngono kuwi. Aja ngono, Bro. Ngono. Aja marbilani. Fa innallaha karana satunga Gusti Allah iku yakrahu. Ora seneng sapa Allah. Gusti Allah ora seneng. Ayyaro engge to ningali sapa Allah abdau ing hambane Allah. Mutamayizan halif membedakan diri, aku kasar tersendiri. Ora seneng. An ghairihi bidani liyane abdan. Tama kaya keterangan fil hadis itu hadis. Wakana ana sapa bakdu sebagian ulama iku ya untuk ndonga sapa bakdu. Iha la doa iklan ikhlas ndonga. Allahumma ja'alni sabura. Allahumma ya Allah ija'al mughidatosaken panjenengan ingsun saburan ingkang akeh sabare. Waja'al mughidatosaken panjenengan ingsun syakuran ingkang akeh syukure. Waja'al lan mughidatosaken panjenengan ingsun fi aini di mata kula piyambak tohiran ingkang cilik. Saya melihat diri saya kecil. Jadi tak lagu nak kaya ngono. Wa fi ayunin nasi dan di mata manusia-manusia kabiran yang gede. Saya menjadi dihormati oleh orang, tapi saya melihat diri saya sendiri kecil. Jadi saya tak lagu orang sombong. Wal maqalatu saniyatu wal isrun utai pengendikan kaping rolikur iku kila diucapake apa dawuh Allah Ta'ala ila Uzair an-Nabi awha paring wahyu sapa Allah Ta'ala ila Uzairin Nabi maring Nabi Uzair alaihi muga iku tetep ing atase Uzair assalamu ta keselamatan faqala monggo ngendikan sapa Allah Ta'ala ya Uzair ila aznabta zamban saghiran nalikane nerjang dosa sapa sira zamban saghiran ing dosa cilik falatanzur moko aja ningali sira ila sigharihi maring cilike zamban aira likal zamb tegese ing ngono dosa wanzur lan ningalono sapa sira ilaman maring zat aznabta wis nerjang dosa sapa sira lahu maring man ngeten nggih nak pas nglakoni dosa cilik jare Sayyidina Ali ben aja nyembrono di istiqomah kaya istiqomah kok dosa ben ora istiqomah dosa lihatlah sing mbok salahi kuwi sapa? Sing mbok salahi Gusti Allah. Sang Maha Pencipta. Wong kowe wae nyalahi. Sapa jenenge? Calonmu ora wani ta. Salah sithik kowe. Eh berikhtiar kamu untuk menjauhi kesalahan sedikit. Ketika kamu dengan kekasihmu misalnya. Kamu mestinya kepengen DP-DP, bedek deh seneng. Jadi kon deloi, saya mbok salahi sopo. Saya mbok salahi, kuwi Gusti Allah. Saya menciptakan kamu. Wong nyalahi kekasih ewe, saya orang menciptakan kamu, wae kamu khawatir. Ya, kenapa ketika kamu nyalahi Gusti Allah, orang khawatir? Oh, di delok cili tapi nyalahi nih, loh. Wa idza asabana likane ngenani ka ing sira apa khairun kebagusan ya sirun kan sithik. Kamu untuk rezeki sithik tok momone. Ora kaya liyane.
Wala tanggur mongko aja ningali sapa sira ila sihorihi maring sithike khairun. Untuk oh sayang aku untuk sithik tok aizalikal khair tegese mongko nak kebagusanmu. Tapi lihatlah wanggur lan ningalana sapa sira ilaman maring zat rozako kang wis paring sapa man kaing sira. Aiman tegese zat sako kang wis giring sapa man. Zalikal khaira ing mengkono kebagusan. Ilaika maring sira. Lihatlah sing pemberi kamu. Lah kamu lagi diwehi sapu tangan wae karo calonmu. Dikirimi sapu tangan. Walah sapu tangan paling regane piro, eh? Murah banget toh. Rp1.000 untuk sapu tangan. Tapi menjadi sangat berharga di hadapan kamu karena itu pemberian kekasihmu. Kamu menganggap sangat berharga. Lah bagaimana kalau itu pemberian dari Tuhanmu? Yang kecil pun akan kamu hargai. Mala fala tambur ila sihorihi. Tapi wanggur ila man rozakoka. Wa ila asoba. Nalikani ngenani ka ing sira pebaliyatun cobaan. Dalam hidup kadang kena cobaan. Balatasku mongko aja madul-madulke sapa sira ni ingsun ila khalqi maring makhlukku. Momone kamu madul Gusti Allah ku piye to? Wong aku wis taat. Kok ideh entuk cobaan diwadulke ning makhluke Allah. Aja. Kamala asku hale kaya oleh ora madulake sapa ingsun ka ing sira. Ila malaikati maring malaikat-malaikatku. Ila so'adat nalikani munggah sapa malaika. Ora madu lagi ila masawika maring keelean-keeleanmu. Ayo wong yubika tersi tatat-tatatmu. Wong aku yura. Ora apa jenenge ora tak padul ke malaikat kae lho kebanget temen. Makhlukku kae. Ora. Nah, kamu kudu iso ngempet. Nek aja madul-madul kene wong. Mula apike wong nak sugih misalnya. Ra aweh zakat ngono. Diteliti. Tangga-tanggane sing fakir tapi ora tahu ngetokno fakire. Ora jaluk-jaluk kuwi. Kudu mbok perhatike sing kaya ngono kuwi. Disamping sing jaluk-jaluk ya wae, sing ora jaluk-jaluk kadang-kadang ana tamu pikir sabar. Ora jaluk-jaluk. Iku diperhatike sing kaya ngono kuwi. Kala ngendikan sapa imammu Ibnu Uyainah. Man utawi sapane wong kusyaka. Lamun madul-madulke sapa man linasi maring menungsa. Tapi wakol buhu hale utai ati ni man iku sobirun sabar. Di samping sabar robin tur iku yorido. Bil kodo iran kelawan putusane Allah. Lam yakun mongko ora ono opo syaka mau iku jazaan Rasulullah. Nak atine sedoyo tetep sabar paringe Allah, ridho putusane Allah. Madulke karo wong saleh. Ya ben didongake apik, maksane ora apa-apa nak ngono. Alasane apa kok ngono ora apa-apa. Wa inna nabiyya karena saat ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendikan sapa nabi
ajiduni ajidu nemoni sebeng seni eng awakku ya Jibril, ya Jibril Jibril, aku nemoni awakku, ngerasa ya awakku mahmuman engkang sedih wa ajidu lan nemoni sebeng seni eng awakku makrunan makruban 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 rasa iki padha sedih sajatene lan Nabi iki nglaporke kaadaane menjelang ajar wafat iku diparingi sedih awak yo krasa ora kepenak ngoten to menjelang wafatnya jawaban halnya jadi jawaban lisu ahli Jibril lah maring pitakonane Jibril anhu maring jenabi jenab Jibril ku sowan nakok ke gampangane kaifa tajiduka ngaten ya bimaro limotiin dalam loro sing nimbulke kematiane jenabi kaifa halik priye tajidu nemoni sapa sliramu wahai Rasulullah kaing dirimu bagaimana kamu merasakan dirimu sekarang ini itu dijawab karena Nabi ajiduni ya Jibril maghmuman wa ajiduni makruh makruban ini kan wadul tapi Nabi ridho rapopo nak wadul sekaya ngono ora klebu sing dilarang apa meneh wadule karo Jibril ya. Ya mungkin ben Jibril masa bantu-bantu untuk ngake ape. Wal maqalatu salisatu wal isrun. Utai pengidikan kaping 23. Iku an Hatim Al-Asam. Saking Hatim Al-Asam. Hatim itu seorang kiai alim tamadu ngrekso ngrekso apa jenenge ngrekso perasaane murid-muride tangga-tanggane direkso perasaane radhiyallahu anhu wa huwa uta Hatim Al-Asam iku Abu Abdurrahman bapake Abdurrahman Hatim bin Alwan Hatim bin Alwan wa yuqalu lan diucapke apa Hatim bin Yusuf wa huwa hale utai Hatim iku min akabiri masyayikhi Khurasan termasuk pembesar-pembesar wong alime daerah Khurasan jadi ulama top di daerah Khurasan wa kana lan ono sapa Hatim iku tilmidha Syaqiq muridnya Syaqiq Syaqiq itu termasuk guru Imam Syafi'i ya gurunya Hatim juga tapi pun kok di nukil ini apa kejadiannya Ruwiya mesti diriwayatake apa annahu saat ini kelakuan iku ja'at wis teko sowan sapa imra'atun seorang wanita ada seorang wanita sowan ning Hatim basa alat mongko nuli takon sapa imra'ah Hatiman ing Kyai Hatim ammas alatin tentang satu persoalan fatafaqo mongko ketepaan apa annahu saat ini kelakuan ku khoroja metu ngentot lah sambangannya minha sangi imro'ah fitil kal halat yang mengurah keadaan apa sautun suara fakho jilat mengko isin banget ngono sopa imro'ah lagi sowan nakok ke masalah ngentot suara nih tit ngono lah
langkai Hatim. Kiai Hatim mau. Pakwa lamongko ngendikan sebuah Hatimun. Irfa'i sautaki. Banterno sirawadun sautaki ing suaramu. Jadi mau kan takon masalah. Tolong dibanterke. Aku rapatek krungu. Ya. Sing wedok kan ayem. Nang ono suara titku dene ora krungu. Ngono ta. Pak Hatim ora krungu berarti aku aman. Ngono. Aku ora perlu. Ora perlu apa kisinan banget ora. Oleh nutupi Pak Kiai Hatim terhadap muridnya seorang wanita tadi yang sedang kentut tadi. Tolong dibanterke suaramu, aku ora patek krungu. Masyaallah. Ya, iso kaya ngono ngreksane. Fa'ara. Monggo nuli ningali sapa ingsun. Min nafsi sing awak dhewe ne Hatim, ana usah temen Hatim iku asammu budek. Oh, berarti rada budek dekne. Ternyata ini suara kuwi banter kok iki kurang banter. Berarti suara titku ya ora krungu ngono. Lan jaga perasaan nanti kaya ngono. Fasurat. Moko digawe gembira sapa almaratu. Sing tamune muridé mau wedok mau dadi gembira. Bizalika kelan mengkono asam mau. Wah, Pak Hatim jebul ora patek krungunan. Wakolat lan ngucap ngomong dhewe dene. Ning atine innahu satune Hatim iku lam yasma ora krungu sapa Hatim. Asauta ing swara. Wakolaba mongko kaprah, ale kaprah itu umum. Alehi ing atase Hatim apa ismu Somam jeneng budek. Sehingga mendapat lakopan Hatim al-Asom. Ono wong ngetut ora krungu. Masya Allah. Wong iso kaya ngono Hatim. Ma min subahin ora ono utawi waktu subuh illa wa yaqulu iku maujud illa wa yaqulu kecuali ngucap sapa asyaitanu syaitan lima ring ingsun. Setiap pagi setan akan bertanya padaku, ma takulu, ma ing apa takulu mangan sapa sira sing kok pangan apa. Wa malan ing apa talbasu nganggo pakaian sembuku piye. Wa aina taskunu lan ing dinggon taskunu manggon sapa sira. Pak aku rumoko jawabi sapa ingsun lahu maring setan. Aku lil maut. Aku lu arep mangan sapa ingsun al mauta ing kematian. Ai azuku bakal ngincipi sapa ingsun. Eh setan, aku ya arep mati to setan, menungso kabeh bakal mati. Mararatal mauti ing paite kematian. Nah, kowe nganggo pakaian apa? Wa albasu. Lan nganggo sapa ingsun al kafana ing kafan ta. Aku bakal nganggo kafan to. Soal tempat, wa askunu lan bakal manggon sapa ingsun. Al-Qobro yang kuburan. Bayah rubu mengkonduri melarikan diri sebuah syaitan. Bayah rubu mengkon melarikan diri sebuah syaitan. Ayah syaitan bidomir ra'i haji wa sotomah ra'i. Wal maqalatu rabi'atu wal isrun te pengendikan kaping patlikur. Iku anin nabi saing nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utai sapane ku kharaja iso metu sapa man iso metu min dhulil maksiati saking kerendahan maksiat maksiat kerendah ila izzit taati maring kemuliaan taat
wada utai kidul lil maksiatan isi ta'ah iku min idhofati sifat, termasuk oleh mudhofake sifat lil mausufi maring mausufi. Nah, asalnya kan minal maksiatil zalilah ila ta'atil azizah ay min man tegesi utai sabana iwangku taroka lamun ninggal sepaman al maksiat ing maksiat alati tusayyiru kang dadiake pemaksiat hu ing man zalilan ingkang asor ino wa amilalan gumlakoni sapa man ataata ing taat alati tusayyiru kang dadiake apa taat hu ing man azizan ingkang mulya ato maka bakal paring hu ing man sapa Allah Allah salasa sifatin mahmudatan ato ing telung sifat kang terpuji wong sing katakanan berhijrah hijrah dari kemaksiatan menuju taat dihentikan semua kemaksiatane wong sing gelem kaya ngono kuwi bakal diparingi Allah telung perkara aghna bakal gawe sugih hu ing man sapa Allah taala min ghairi malin saking tanpa bondo ya hatinya kaya hidup ini akan terima kodok dari Allah hati ini tentrem yungfiku kang awe infak ngono sapa man hu ing mal bal bisukuni qalbihi balik kelawan tentreme hati ini man hati ini tentrem wa ayyadalan nguatake sapa Allahu ingman qawwa tegese nguatake sapa Allahu ingman min ghairi jundin sang tanpa tentara meskipun dia tidak punya tentara akan dikuatkan oleh Allah ay asakira tegese pira-pira askar yu'inuna kang padha nulungi sapa asakir hu ingman bal bi quwwatillahi balik lawan kekuatane Allah taala wa azzalan menangake sapa Allah nggih hu ing man ay ghalabat kese menangake sapa Allah hu ing man ala aduwi ngalahake mungsu iman min ghairi asyiratin sing tanpa keluarga sing dukung meskipun tidak didukung keluarga ay jamaatin kese rombongan yu asyiruna kang ngancani sapa jamaah hu ing man bal binasrillahi ta'ala balik kelan pitulungan Allah ta'ala wal maqalatul khamisatu wal isrun untai pengendikan kaping selawe iku ruwiya diriwayatake apa annahu saat temenin jenabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kharaja metu miyos sapa jenabi zata yaumin indrum suatu hari ala ashabihi ingatasi sahabat-sahabat jenabi pakola maka takon sama Nabi kaifa asbahtum iku kepriye asbahtum mlebu esok sapa sira aida khaltum tegese mlebu sapa sira kuwi waqti sabahi endra wektu esok pakalu maka padha jawab sapa ashab asbahna mlebu esok sapa kami aisirna tegese mlaku sapa kami fi sabahi endal wektu subuh mukminina hari beriman billahi kan Gusti Allah jalla wa ala ale mau agung sapa Allah lan mau tinggi sapa Allah faqala mau ngendikan sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa beriman den Nabi esuk-esuk wa ma alamatu imaniku wa ma utai apa iku alamatu imanikum tandane imanmu ngalu kado jawab sapa sahabat nasbiru sabar sapa kami alal balai ngatasi ujian ayil imtihan ujian minallah ta'ala sayang Allah ta'ala wa nasykuru dan kami bersyukur alal rokhoi ngatasi jembare kehidupan
Ail itisak jese jembar fil maisyati dalam kehidupan. Wa nardo lan ridho saka kami bil qadha iklan putusane Allah. Ail hukmil ilahi tegese hukume pangeran. Bi a'yanil maujudat. Eng dalam zat-zate barang sing maujud. Alama ing atas keadaan ya utai a'yanul maujudat wa alaihi atas ma minal ahwali sing berupa keadaan. Fil azali dalam zaman azal ilal abadi tumuko selawase. Besoknya kalau nampi kodok dari Allah. Faqala mongko ngendikan sepundi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antumul mukminun antum mutai kalian iku al mukminun wong sing padha beriman hakon lan tenan ai imanan tegese iman mutabiqon kang nocoki lil waqi iman kenyataan wa rabbil ka'bati demi pangerane Ka'bah Al-wawu tewawu nekunil kosami kang sumpah. Kala ngendikan sapa Abdul Arifin as-sabru utai sabar iku salasu maqamatin telung maqam tarku syakwa ninggal wadul-wadul wa ya utai tarku syakwa iku tarajatu tabi'in derajate wong sing para tabi'in wa ridho bil maqdur lan ridho kelawan sing diputus ke Allah wa ya ta'i ar-ridho bil maqdur iku darajatu zahidin derajate wong sing padha zuhud wal mahabbati lan cinta lil ibtilai maring cobaan wal mahabbah lan tetep cinta lil ibtilai maring cobaan wa ya utai mahabbah lil ibtila iku darajatu siddiqin derajate wong sing bener-bener imane. Fafil hadisi mongko iku kesebut ing dalam hadis u'budillaha ala ridho utayana dawa u'budillah ala ridho maknane u'bud nyembaho sapa sira Allah ing Gusti Allah ala ridho ing atase rasa seneng ibadah tidak merasa terpaksa tapi dengan rasa senang. Wa illam tastati mengolamun ora mampu sira ibadah dengan rasa sukacita fabi sabri mongko ing dalam sabar alama ing atase barang takrohu kang ora seneng sapa sira fabi sabri mongko iku ing dalam sabar khairun kasirun utawi kebagusan sing akeh khairun kasirun utawi kebagusan sing akeh. Cukup napa? Walhamdulillahi rabbil alamin.